Kerjamu enak. Bro. Penak. Ya enak kan gambar tok kan. Kerja lagi gawe ini. Tau Penak garukmu kuwi wong ngene iki kerja ya ke jam 8. Iya. Nah ini ya urung leren. Adus ya urung rumah samu penak. Boyok lho kek boyok. bayarnya apa? Iki lho. Rasane koyo Kan dari kerja kepala tuh sih. Dari otot. Dari itu. lah rumah samu barang gawe otot uteke ora kesel gitu loh. Utek lek kesel otot yo men lemes lho, Bro. Lakonmu ngerokok ya ngerokok ngene iki nyasin tak akeh, duwe ora duwe kok rumah samu penak. Lek penak iki kudu kerja, turu ae lho penak ya to, turu ngopi. Le, kopi. Le. Jadi kita mau jalur. Aku kesisisan. Masuk. Wes sopan. Ah,